sore ini pura. Kowe dia mau dijak neng di karo Mas Dimas. Eh, aku mau gak sih dijak neng sekolah Mas Dimas widuki ya puasa. Sekolah yang teko sekolah, no teko di sekolah ne. Wong budale sekolah kok mampire tekan pasar Minggu. Syukur. Kowe syukur. Pasar Minggu. Lah iya tiba tak percaya Bu. Ternyata janjinya palsu. Jawab. Ora usah alasan sinyal-sinyal lelek. Wong omahe andeng tower ateke elek sinyale lah. Iki gredag-gredag iki lho. Ndak kok disebuli diababi kuwi. Wis sesuk tak terno dhewe. Mas yo panas udan tak terno dhewe. Wis aja nganti mbok percayano cah kuwi neh, Bu. Wis suwe. Assalamualaikum. Eh, urobar. Aja melarikan diri. Ning leng semut tak parani. Dalam. Kene napa ya? Yo metamet. Emang iso bengak. Aduh, nek mau turu biring kok. Ya Allah Gusti. Ki dirujuk turu, guys. Kudungan sik, kudungan sik, kudungan nggo sik. Urung kudungan ono kok ana apa lah jane tengah-tengah cenguk ket mangi. So, anak wong turu kok kesel aku, enak apa? Delok, ngarune Mas Dimas iki delok. Apa sih didelok? Nutupe Mas Dimas. Urung aku rung delok. Adine iku ora dijak sekolah. Heh? Adine ora dijak sekolah. Lah dijak ning endi? Blong ngono kok padu warai ngombe abine. Ngono kuwi lho. Ngono kuwi piye? Tiwas ndek mang rene tak puja-puja, tak kira hatinya selembut salju. Bareng ngono atine kaya telo nyerti. Wis ora tau iso guyu-guyu dibadok apa kowe? Ora mbakem dijak ngeblong ora guyu anu malah guyu lambune ekspresine. Tak sesuai dengan yang kuinginkan, yang kuharapkan. Tak kira aku mate kok. Le emang anu Intan rewel, mboten Ibu, ndek wau asal juara. Endi Bu dijak ngeblong jajal aku setelno wae. Iki ndas muser-muser iki lho. Aku wis tekan iki lho delok judule. Anterin sekolah Intan tapi ngeblong. Eh bohong, gimana wis tekan separo terus keluar-keluar bayi film. Ya nek daerah kono nek gak percaya. Ayo. Ya Allah, masa malah diwarai sing ora-ora. Masa iya, kok iso guyu kita apa kowe? Kok malah seneng bahagia kowe? Aku gak kaget dulu ekspresine Bude. Astagfirullahaladzim, Ci. Astagfirullahaladzim. Sandal ora salah apa-apa iwa. Endi jajal palsu. Bari engko pecah telepon jajal. Kurang ajar cah kuwi. Orane sekolahan malah ning gone taman Krido sono bluru. Ngabrakan endi endi endi. Gede no kuwi. Dijak ning ndi ae bocah? Lah kowe kok mareng. Gede no wong jajal wae sing layar penuh iki lho, wae kamu display gede ya jan. Lah iya. Sik jajal. Aku ndak ngidho, aku mah nggih delok santai-santai ning kono ki lho kan. Aku terus tak percayakan, Intan ki asline ki ora angger wong dijak gelemi ora. Jadi makan kayak karo Mas Dimas berbaik hati diterno. Aku ayo mulai. Ora mungkin aku dijak barong malah diwarai ulang-ulangan jajal. Aku durung delok tenan kok. Adinem diulang dadi preman pasar piye ngono kuwi. Diulang ngeblong. Reh, tak takok iki nek. Wis sorene ora. Kowe dhe mah dijak ning ndi karo Mas Dimas? Eh, aku mah gak sih dijak ning sekolah Mas Dimas widuki ya puasa. Nek kok yo gelem. Kok ngenyek Mas Dimas bosok kowe? Tak takoki nunggu. Nunggu sik. Mas Dimas kok. Kok iso? Ape ajar-ajar apa? Masyaallah nek wedaan sik-sik ndak. Jajal lewat delok wae kuwi kontane wae. Sampai
Karena tak dulu manggil untuk separuh lah kok orangnya sekolah lah kok yang meneng ya lah dijak orangnya sekolah kok yang meneng aja enggak, tak mau kembali orang gelap tapi mau ilapi sekolah enggak, jablah ya emang kan ilap sekolah lah ya pengen jalan pedun sekolah lah mas pedun terus kok dijak nih dia ya lah kok dia sobar keramas ke keramas senelah dijak ning ndi? Dijak ning ndie njajal wah. Kuwi wah. Dijak ning tempat makan. Tempat makan. Terus? Terus? Njajal cepetno. Terus bar kuwi dijak ning dine. Bocah kuwi kelakuane. Isuk kramas sore kramas. Wes sabu ora usah mikir kramas. So iki lho anakmu ndek mang lho diapakno. Lah kena dijak ngeblong apa kok yo melok emosi mbek aku lendah. Lho modele men emosi mbek Intan kok mamang. Anoni modele dicandek sik apa ngono lho. Kok ngurusi kramas sampeyan anakmu senengane kramas kok. Kuwi ning dine kuwi kok melok emosi, sing emosi iki dunia aku. Bagi tuku sepatu. Terus dine ya, Bu. Jak ngeblong Bu santai. Rene Mbah kok Mbah jajal putunem ku lho Mbah dijak ngeblong niki ajar-ajaran apa rene jajal? Nek mbok sunatine wis ora iso tukul mbah kuwi tapi nek wis tuwekan ngono kuwi. Bocah ya, aku tuku iso dijak ngeblong. Ora tak baleni nang. Ora usah. Yo aja dibaleni aku. Sekolah yo teko sekolah, nang teko ndi sekolahne? Wong budale sekolah kok mampire tekan pasar Minggu. Syukur. Kowe syukur. Pasar Minggu. Lah iya iki wis tak percaya Bu. Ternyata janjinya palsu. Ben rene ora rene tak sampeyan ngatane. Ora rene ra terus jajan ning dine kuwi wah. Jajan dine. Ya kuwi sama. Kurang bar ki mang. Dijak tuku somen ning. Tuku somen. Ning ndi kuwi mang? Darang ning darang Blora lagi. Darang Blora. Terus? Karo ana kowe tuku somen ning ndi? Bar tuku somen ning. Ning kuwi apa tuku susu. Heeh, terus? Dine. Wah, lapangan. Ngopi. Malah ngopi ya kok. Aku terok dia kok. Apa-apa terok dia aku. Lho, dia teh mbok terok le tan ngono kuwi iki kok. Lho, kan terus kok sesok nek ditekoki Pak Sagi terus muni piye kowe jajal? Udah sekolah, tekan sekolah terus jawabanku piye? Aku dikongkon nasi mas kuwi, kongkon ngopi, kongkon yo ngono kuwi di mang kudune. Dia jari. Dia jari sing ora bener ngono kuwi yo aja puron, enggak mau. Ngono lho, jajan aku telepon ibu aku kok modele kok. Sorene tak telepon ning jajal. Anu Mbah, seneni Mbah cakui Mbah. Ana lho, sedai wifi ae mom jenengan soalnya kan HP ning jenengan kudu nganggo wifi. Kok wifi nganggo wifi guys. Ana Mbah, ana Mbah jenengan duduk kono mbek apa mbek ibu Mbah jajal tekoki cah kuwi maksude apa cah kuwi? Maksude apa ngono tok lho. Ana Mbah gampi narak Mbah. Aku kok yo melok gedeng aku. Dia pinarak dhuwur. Ate iso-isone, dia mang kita yo ora nek sing mencurigakan Ibu. Tapi mulai-mulai kuwi nggawa sepatu, ngomongnya jarine entuk hadiah saka Pak Sagi, merga nopo Dik mang ngomongnya lomba. Lomba nomor 1. Kak Nova, kuwi wah. Tak telepon langsung ya iki lho. Mas Dimas. Mas Dimas, kono jenengan pinarak ning cedhake Mbah Sis kono, jajal. Ben anu, kayak teh pasangin wah ben ora panas wah atine wah. Assalamualaikum. Maksudnya piye ngono lho kuwi jajal loudspeaker kuwi. Mang sekolahe ning ndi to le? Wong sekolah nek ratok nggone jawab. Mang Intan sampean jak sekolah ning ndi? Syukur. Jawab. Ora usah alasan sinyal-sinyal elek. Wong omahe andeng tower ateke elek sinyale lah. Iki gredak-gredak iki lho. Ndak ora disebuli diababi kuwi. Wis rasa. Diamboni kuwi, diamboni iki. Lho Mbah ewangi, Mbah. Beno. Ewangi, Mbah. Ndik. Nggih, ora. Beno. Aku iki ndek wis tak puja-puja ya, wis tak percaya. Dadak ternyata harapane harapan palsu nek ngene iki. Oh, seneng, Mbah. Sekolahe mampir diae le. Ning diae mang sekolah. Dijak ngopi karo koyo dijo. Dijak ngopi bareng. Ngajari kok elek-elek. Seneng ndah mang tuk sepatu. Tak kira lomba, terus biasane nek lomba-lomba. Enek tarik tambang barang biasane untuk sepatu.
tekan intan kok yo gelem lah gitu. Jajal iki kon nyauri kuwi jajal maksudnya piye kuwi? Piye maksudnya piye? Kineh malan gelem ae dijak. Aku galak konten mbek Mas Dimas kok. Ngopi gitu Mas Dimas aku gabut ayo ngopi. Ora mungkin Intan. Kowe hey, mudeng gabut. Gabut iki panganan apa? Singo. Singo. Gabut iki panganan singo jajale ndeloki. Wong Intan ora mudeng kok. Kowe ora gunung apa gunung endek nek kowe. Ora usah rayu-rayu Mbak Indah. Ora usah rayu-rayu Mbak Indah. Ora usah rayu Mbak Indah kowe. Kena. Rasa nyayang sirah piring. Kono, cedak ibu kono. Guri kono. Ini kono. Bagus. Kono. Wes sesuk tak terno dhewe. Masih panas sudan tak terno dhewe. Wes aja nganti mbok percaya no cah kuine, Bu. Wis wis suwe. Eh, Robert. Diri, aja melarikan diri. Ning leng semut tak parani. Kok iso? Ora iso. Aja urung tak jawab. Urung wayahe ditutung peneng ae. Terus piye pertanggung jawabane? Sunat iki kok tenan. Ana. Kok iso aneh pe kok yo gelem lah tangan. Urung bae, urung. Urung tutup. Kamu tanggung rasakno. Kok iso sekolah tak kira tak janji-janji iku mang aja rewel, mas gak rewel e. Mboten Bu, malah niku aku hadiahe angsal hadiah. Lah ya seneng to. Dijak Mas Dimas ning kono pas enek lomba, Intan tok sepatu wong tuwa ndi sing gak bangga. Seneng to. Lah kok mas sepatu kuwi ning ndi? Pateni kuwi, Mam. Wis mati. Lah ya. Jajan. Ora, kowe tek aku terno. Lah ya. Kuwi cara mono ya. Kuwi calon mantunem ki wis kurang ajar kok ngono mbok ben-ben wis wis anak am dijak mendem. Kuwi. Ora ndah aku wedi kuwi nek malah kok dijak apa ku jenenge ngrekap togel ngono kuwi. Lah ya. Ngopi mbek ngrekap togel. Maling gabah. Lah kuwi ki enek ae mesti kelakuane. Ayu. Ayu lah tapi koyo ngono kok. Eh ngono. Kowe kok tak terno dhewe. Tak terno dhewe. Ibu dirungono. Aku mah wis meneng aku diterno, aku siso ngewangi blonjo endah mbek Repang ning pasar. Bareng ngono ceketis ora menggo sekolahan. Pamite sekolah, mah nongkrong ngopi. Mas Dimas lali yo. Lali piye? Lali kok kudu ngelingno, Mas. Sekolahane mas. Sekolahku iki Mas mendek. Mas mendek, Mas. Terus meniki. Ora gelem kok gagal mendek njablas kono. Pancen ki nganu sekolah. Mas Dimas kuwi wayah iki wayah medhun kene Mas menggoke ngono. Tapi dia kan ngliwati sekolahan kan yo ngerti to. Mas medhun Mas aku tak sekolah. Iki lho Mas ning kene ngono lho. Mas medhun Mas. Lah sesuk ngono. Wis ora tak olehi, wis tak olehi. Tenan Bu, kuwi tenan. Tak terno dhewe. Angger kuwi mbok kaya kesempatan ngeterno neh. Tenan kuwi iso-iso wis dadi bandar togel. Engko iso-iso nyolong gabah. Apa-apa malah parah kuwi, Mas Sam. Umun aku rasane. Iso-iso dijak mendem. Aku ya tenan gak iso berpikir. Ngantek ora percaya iki mangke aku lagi bar nilihi bayi, buka HP. Lah yo ya tak terno aku biring mange. Lah yo terno endae ndak terus turu. Aku ki gung buka aku opo. Aku ben pojokan nang iku mbek delok cah bal-balan ambek nyantai-nyantai deloki. Alhamdulillah. Lah aku turu yo lagi sak siyut iki, Bu. Senengku ngene lho, Bu, diterno Mas Dimas kok gelem. Biasane diterno sapa? Mas diterno Dik Toyo iki lho, kan Dik Toyo kan ning Korem yo, Nduk yo. Kan cedak Kodim. Kan ngliwati sekolahane Intan to. Kuwi karo Om Toyo emoh kok. Ki mah karo Mas Dimas gelem kan wis sebuah keajaiban. Dadak tak percaya dadak janjinya besuk teko ngopi bareng jengerane. Ngopi bareng. Kowe nek diajari ngomong elek-elek karo Mas Dimas ki aja gelem, aja diterokno. Enggak boleh kayak gitu, enggak baik, enggak bagus. Dempok. Mudeng ora dibilangi. Mbak Indah wis ngomong apa? Kono cedak ibu. Kono. Minta maaf nih ibu. Minta maaf. Sampai. Mah aku nek guyon ngono kuwi sing serius. Ibu. Ibu minta maaf iso gak ada pilih mana.
Sing apik nek nyayang sing apik hidung. Mawes. Salah Intan apa? Intan salah apa ora ora? Bodoh. Bodohnya piye? Jawab. Kena apa? Muni bodoh kena apa? Dijak dolan tuku sepatu, gak gelem mandek mas sekolahanku kuwi. Terus jablas aku yo mangkel. Aku yo bingung dah ngene iki sing disalahno sapa ngono lho. Sing disalahno sapa padha wae iki. Padha-padha kocloke mereka. Tutup. Dek, nek dijak ngeblong yo seneng lah. Ora bos, sing asli bocah kaya Intan iki pancen kan nurut ae, dijak piye nurut yo. Kudune yo gerangane tuwekane kuwi sing kudu dianu ki. Wong pancen kudune sing sekolah ning SLB iki Mas Dimas, Mas Mandur karo Mas Bayu kok. Saiki kepercayaanku semakin menipis dah. Kepercayaanku dah. Gelagat-gelagat sing tersembunyi iki berarti di depanku seolah-olah tersenyum, tapi membawa duka dan luka ndek ternyata kuwi. Tapi munafik kuwi mom, berarti bermuka dua kuwi. Nyatane jenengan ndek mek etek kula anu alhamdulillah sapa sing gak seneng lagi terno. Wis meringankan hari ini aku toh. Iso blonjo, iso masak, iso sampai sak matenge, esuk wis mateng. Mulai tak sambut dengan kegembiraan karena aku bahagia. Roh videone dadak ceketis. Turne jenengan mang sadar pora. Wedus brujul. Bar ngenteno Intan kuwi mang kan yo langsung gagenan oleh ndegege mulai. Pantesan tak tawani mangan. Mau kan dia mang jenengan tawani mangan. Mboten usah, Bu, mboten usah. Udan-udan ditekat mulai kan mang. Lah mang tak kira apa ndegege gawe konten ternyata dia menyembunyikan kebohongan. Ngono ki piye to? Ngono kuwi piye? Mak, pripun mak ngoten niku, mak? Pak E, ngoten iki pripun, Pak? Mas Dimas, Pak. Niki lho. Sing dijak ngeblong ya sompong ngono padha e gelem. Mas Guyu. Mas Guyu. Hewa. Bocah kaya Intan kan pamane kaya dijanjeni kaya kowe tak tumbasno iki ya. Manut ngene-ngene ditukokno iki yo manut teh yo wae. Wong jenenge Mbak Intan, bocahe manut kan? Yo manut wae. Dijak ngene ngono manut yo ora. Rosah marai senam, rosah. Apa sing opo nek? Marai senam jire. Mas sing pembo marai senam sapa nek? Sing pembo marai senam. Mas Dimas. Ben piye? Ben awake cilik, Mas Dimas. Lho wong sing strukture ora cilik kok. Ora cilik ampek kowe marai Mas Dimas senam lah. Ora sida senam dah iki. Dijak golek entuk ning sanu, ning alas mesti. Kuwi alasane ngejae, Bu. Anu Bu, ya. Dijak golek kok enek ae kelakuane. Dijak golek ayu ning alas sisan. Kok aku mbok briduki ae dadakan. Kuwi nek jarene mak e kuwi adalah bocah keranjingan. Kuwi trio ruwet kuwi pancen bocah sonto loyo. Ya Allah, berarti wis saiki ini harus kita harus hati-hati. Jaga jarak aman. Aman. Ngono ki ya sik pamane sesuk Mas Dimas rene tek-tek-tek. Dek Intan, ayo tak ajak ngono ku jawabane piye? Jujur, jawabane piye? Jawabane piye nek dijak? Tenan. Ala wong biasane wong kuwe dianon yo ngetek kae ngono kok e. Kok ngono kok. Kok bulu-bulu ngene ki piye? Ya Allah. Manutan dadi lek ngomong ora ya tetep iya wae. Lah iya karo dhewe lewa. Bocah kok Intan kan mesti tetep manut dijak ngene-ngene ngono-ngono. Ngono ki ayo sing karek niku mamane ayo karek tuwekane. Aku wis mangkel mesak jeding mesti mbok tekno. Wis gawe emosi ibu ae aku. Merasa tak ngantek dhewe aku. Wis aja ngantek Bu nek umpamane pas aku ora nek gawean ora apa wis terno ambek aku ae. Mas Amyu lagi iki lho Bu. Pantesan kok dene kok enek pikiran ngono lho. Dijak kali kong. Dek ayo Dek kok tak jak tuku sepatu apa piye mungkin lho ya aku kan gak ero. Tapi ambek Mas Dimas kan modele kanji Bu. Mau tenan lha iki nek gelem ae berarti kan yo berarti ada sesuatu pancen. Wah, gak beres ki ada sesuatu. Kepercayaan piye, Mam? Menipis wis pokoke. Jaga jarak wis. Jaga jarak saiki. Syukur. Ben titenono engko bengi iki lho ora ngarah wani ngejak aku apel, Bu. Ora ngarah wani titeni ya omonganku ya. Paling langsung tak senggrok kok ngarep lawangku. Paling bila. Paling 2 hari kemudian lagi wani rene titenono. Ngenteni atiku lho. Urung aku tak semudah itu. Hatiku mengeras. Mengeras. Iya lah. Titenono, ora tak senggrok tenan lah. Iso. Intan, Mbak Indah didengerin itu tadi perbuatan yang gak baik. Menuki sesuatu yang gak tidak boleh untuk di
jualkan. Kok dijualkan? Ditiru. Ditiru. Kayak gitu sekolah, nanti ketemu lalu sama teman-teman. Ya, orang usah nyalahno Mas Dimas, beda marah ning kamu. Lah nek saikine Mas Dimas ngajak bolos, nek Intan muni emoh Mas, aku medun kene, otomatis nek hatimu sekuat baja, otomatis imanmu kan tidak tergoyah. Tidak tergoyahkan, otomatis kowe mah tetap sekolah. Lah yo ngono to. Lah sing ngeyel sapa? Yo Intan. Sing salah sapa? Beda dengerin. Kamu di sekolah itu toh? Di sinaoni, dipelajari, dididik sama Pak Guru. Iki engko terus piye jajal Bu jenengan kon jajal WA karo Pak Sagi Bu njaluk minta maaf coba. Mas Sam, yo jenengan mesti tetep anu. Kan biasanya ngono ki absen. Ndah yo. Atek Intan diterno Mas Dimas tapi ora tekan sekolah. Lah yo ngono ki yo padahal guru-gurune Intan kan ning sekolah wis ngomong yo pengikut setiane Mas Dimas karo Mbak Indah. Bendino jarene ndelok. Lah ngene iki terus piye? Gurune iki umpamane iki kekelen ora ngono. Ape muring-muring kok ya padha padha nekopyor. Intan yo ngono, Mas Dimas yo ngono 11-12. Pancen anu Bu, sak sirkel Bu. Cocok nek ambek Intane. Kudune iki pancen ndek kae sekolahe ning SLB Mas Dimas kuwi karo Mas Mandor terutama. Ngono. Iya, kuwi SLB jurusan keruwetan kuwi, wong telu-telu kuwi jurusan keruwetan kuwi. Kopiar aku wis gak iso berkata-kata ndak aku tenan iki mumet tau. Aku pengen memikirkan jalan keluar iki aku. Terono Mbak Indah. Terono Mbak Indah. Ibu. Ibu, aku minta maaf. Bu, aku minta maaf. Gak tak ulangi lagi. Bisa gak tak ulangi lagi. Tapi nek dijak Mas Dimas, dijak Mas Dimas ning dina he? Yo mbok pamane dijak. Gelem wek konten e. Yo pamane senam e. Maksud e ki nek dijak kok kok pengetek marai senam. Emangnya kowe iso senam? Iso. Piye? Sing piye? Jajal piye? Lah. Ngene. Terus? Terus? Ngene. Terus? Ngene. Terus? Ngene. Terus? Kuwi gaya apa kuwi? Gaya apa neh, Lendang? Terus gaya melempar batu sembunyi tangan kuwi. Wes tak nyeneni di balik kamera. Tak seneni tenan iki apenan. Di balik kamera aku tak seneni tenan. Mesti ngajari Pak Yuti. Ya Allah pemirsa, Pak Yuti muring-muring. Iya, ape muring-muring tapi iki kok ya bangeten ngono lho, Bu. Ya Allah, ya Allah. Pak Yuti. Terlalu iki darahku tensine semolak-malik iki dah wis. Gak iso terbendung iki aku pengen ngombe teh ndek ingi perkara pitik. Saiki pitike matek cok ae. Ora ijike. Sing oleh nemok Dek Dewi sene kono, tapi diturasi kuwi warna-warni. Dek Dewi sore-sore nemok. Mbak, warna iki, Mbak, bareng tak warna kan terus ditradungi to ndak? Terus tak pindah dhewe ning tumbu. Lah sing ditemok Dek Dewi kuwi, tangane wis kiwir-kiwir. Tak ombeni terus kuwi. Akhire isuk meng mati dah. Sing pitik anakan pitik Jawa. Lah sing anakmu kuwi sing kena bledek bongki kuwi jek urip kabeh. Endi ya, Jel? Mari kita lihat keadaannya guys. Iki di emang urung tak ganti guys. Urung tak ganti iki lho sebab iki emang. Iki Mbak. Apa? Sing iki lho kelas. Iku sing iso rek ganti wah. Iya. Apa jenenge kaduse? Dadi ndekne menanu. Terus dia mencolot-colot. Iki sing pink kelas. Jadi maksudnya bariki langsung dia nu dikeringkan dia nu. Terus pemirsa wis iki bener-bener ruwet tenan iki ya. Keadaannya kok ngene iki sore hari ini ning daerahku. Iki bejo pemirsa, kandangnya segede. Lho, iso mengisor, iso mendhuwur dekne pemirsa. Mbah ruwet pemirsa, nek duduk, nek minum duduk. Syukur seneni Om Toyo kowe. Mas Dimas ngopi. Lho, lah sekolah kok ngopi piye to? Mbah, aku terok-terok Dio. Dio. Ya jam ngopi aja jam sekolah to yo. Nah. Dio kan enggak pernah wayahnya sekolah-sekolah. Nanti wayahe main-main. Nek mulai sekolah lagi ngopi lho, jam sekolah kok ngopi ning taman. Syukur seneni Om Toyo. Iki sesuk Mas Dimas rene dibudil karo Om Toyo. Syukur.
wis ora ngarah diolehi. Tidak ana Pak Sagi. Pak Sagi mirsani dek. Lah kowe nek ngopi-ngopi jam sekolah nek nopan polisi ditangkap. Tangkap tenan. No. Ben tak beno, Pak Beno ditangkap. Oh. Oh. Ngegege minta maaf Om Toyo. Minta maaf, bohong. Iya, enggak boleh diulangi. Ya. Ngopi mulai jam sekolah ya. Nek wis ra jam sekolah kalau ngopi aman. Enggak boleh ngopi. Didengerno aku Om Toyo ya. Oke.